Nggih, nderekke kanca-kanca Hinet Production. Hinet campur sari nggih, Hinet audio. Pimpinanipun Mas sapa mau oleh Kematengen maksudmu piye? Gosong. Sowan mundi dawuh saking keluarga kang menggugati. Menika Pak panjenenganipun Bapak Triyono. Bapak Triyono kula kalian Ibu Dian. Kula nuwun Mbak Dian, wah cantik sekali. Iya kok. Menika kagungan gati menapa? Lah biasa ora sah menika kagungan gati menapa. Iya. Ya nek perawan ki beda lho, Mas. Perawan kok kabeh aku nek ra yakin. Caos lagon. Kajumbuhaken kalian swasana. Nggih. Hanyarengi rawuhipun para tamu kakung miwah putri. Nggih, nyuwun. Oke, slendro Mas. Ya. Sina. Aku nek nyawang kowe mesti guyu lho, Rik. Riki, kowe iki to. Sina. Kok bahagia men to niki arep tak cedhaki wae kok Mas, men ora gur guyu wae. Kowe kira anak-anak beng guyu kok. But pahlawan putri. Sri Uneng Mastika Toban Putra Kanjeng Suralawe. Pranggeng bajana kara bebela wirat moya Ngaturaken lujeng rawuh dumateng Bu Tiwi guru SD. Ayo, nani tan burung esri. Ayo. Jeneng kumpulan udu sisri kok, Mas. Wul Heeh. nyanyi yo tan burung esri ndang. Ayo. Ayo. Nanu. Aku ki langgame. Ora tak warai ra kok. Kepiye? Senenganmu kok maksa to, Mas? Wah, ora dipaksa ora gelem ta. Tan burung esri huning. Ayo. Tan burung esri huning gugur dadi kusumande bangsa nggih Mbak Wulan Dalem. menika kadhawahaken langgam Sri Uning buka wong apa alat Nduk? Buku alat. Wong. Ya. Monggo. Amat banyak perhiasan kasar. Galo. Iya. Sri Uning Mas ikut Amat banyak
nuwun nyawiji kanca-kanca saking Hinet Production tenggani juragane. Mas sapa leh mengarani? Mas kematengen, Mas. Ngawur. Iki Ki kok mulai ora bayaran. Katresnane Wiratmaya jegur. Ayo Mas. Katres, ayo. Mas Ambon, Bu gurune anakmu wedok, jangan bikin malu anakmu wedok. Ayo. tolong diam sebentar Oh, ya. iya. Iya. Diam meni. Yo yo. Semangat tenan ya, Mas. Sauran-ran nek pengendang sekolahan ki yo Iya, beda Mas. sih. Terus ke ya Wul. Katresnane yo. Jess, tunggal lagon sampun katon. Pripun? Juragane